memperingati, memeriahkan niku hanya dalam bentuk euforia, dalam bentuk kesenangan-kesenangan yang tidak begitu bermanfaat. Ya maksudnya ya seneng, tapi ampun sing ngantos dugi malah justru temriku kita menghilangkan rasa syukur. Ngoten niku nggih. Ngoten niku nggih, tetep kita temriku nggih selalu ingat kalian para pejuang, para pendiri negara kita, negara Republik Indonesia. Para ibu, para jamaah ingkang tansah kawula mulyakaken, wonten ing kesempatan wekdal menika monggo sareng-sareng kita belajar, sareng-sareng belajar mengenal tentang NU. Belajar mengenal tentang NU. Keranten kula nek teng sekolahan, teng madrasah, khususipun teng MTS, keranten kula sedinten-dinten niku pendamelane nggih bergelut dengan lare-lare. Bahasa bergelut niku napa namine keseharian niku selalunya dengan anak-anak. Dados kula saged napa namine istilah teng mriku nangleti seberapa jauh generasi-generasi saat ini putra-putri kula panjenengan mengenal dengan Nahdlatul Ulama, mengenal dengan NU. Ternyata tidak sedikit, bahkan hampir kebanyakan teng mriku mboten ngertos tentang NU, tentang organisasi yang terbesar di Indonesia. Nah, mila saking menika perlu dados kawigatosan kula panjenengan sedaya samangke saksampunipun panjenengan mangertos, panjenengan tularaken, berikan informasi ini kepada putra-putri panjenengan sedaya ben amriye sami ngertos, sami kenal kalian NU. Syukur-syukur temriku purun berjuang di dalam NU, sareng-sareng berjuang membesarkan nama Nahdlatul Ulama. Kalau bukan kita yang membesarkan dan mempertahankan Nahdlatul Ulama, sinten maneh? Ampun ayem-ayem Bu, bahasa ampun ayem-ayem lah. Ngotuli NU ana sing ngurusi emen. Ngeten niku jenengan diam di tempat tidak berbuat apa-apa. Jangan dikira NU itu akan lestari di negara kita. Mungkin kalau kita tidak temriku ikut andil, kita tidak mau berkecimpung dalam ke-NU-an, orang-orang minhum, mereka-mereka yang di situ selalu menyerang NU akan menguasai negara kita. Nggih, kados wekdal sakmonten wonten teng mriku Hizbut Tahrir Indonesia HTI, enten paham-paham khilafah yang mau mengganti negara kita menjadi negara Islam dengan aturan-aturan Islam dan seterusnya. Banyak sekali ulama-ulama, kiai-kiai NU yang dihujat, kiai-kiai NU yang diserang secara dakwah-dakwah mereka yang membid'ah-bid'ahkan ajaran-ajaran NU. Kalau kita diam, kita hanya di tempat, tidak ikut memperjuangkan NU, tidak menutup kemungkinan NU kalah. Otomatis niku Pak Bu. Nah, bagaimana biar NU itu selalu lestari, NU itu selalu langgeng ada di
bumi Indonesia ini tentunya mari bersama-sama kita mengenal NU, kita berjuang di dalam NU. Ngoten nggih. Nah niki perlu sangat kawula aturaken ben kersane mangke jenengan nggih ngertos, sing sampun ngertos dadi tambah ngertos, sing dereng ngertos nggih dados mangertos. Seniki berbicara tentang NU, Bu. Nahdlatul Ulama. Kalau kawula ibarataken NU itu suatu kendaraan, taruhlah kendaraan temriku nggih mobil ngoten niku nggih, sing gawe gampange ngomong nggo contoh ya kendaraan mobil lah. Temriku ada beberapa bagian-bagian penting di dalamnya yang sehingga kendaraan tersebut sampai sempurna berfungsi dengan baik bisa menghantarkan kita sampai ke tujuan. Nah, teng NU juga tentunya kalau kita ibaratkan suatu kendaraan, di situ ada bagian-bagian penting di dalam ke-NU-an. Di dalam NU itu terdapat lembaga NU. Di NU juga ada lajnah NU. Di NU juga ada banom NU. Nek Fatayat Muslimat niku lembaga lajnah nopo banom? Ayo Bu, jenengan kan Fatayat kali Muslimat ya? Jenengan itu masuk dalam lembaga lajnah atau banom? Buatan lembaga. Ayo, lembaga nopo banom? Banom, nggih. Kita uraikan satu persatu, mulai dari lembaganya dulu. Kira-kira di dalam NU itu ada berapa lembaga, Bu? Ada berapa lembaga di dalam NU? Ngertos sudah? Di dalam NU itu ada 14 lembaga. Kata nggih? Ya nek cara Pak Jokowi enten sing kon maju sebutkan 3 saja. Kasih dapat sepeda. Kalau betul sepeda bodol ya. Yeah. Enten 14 lembaga di dalam NU. Satu persatu kita pelajari. Yang pertama, temriku onten lembaga dakwah Nahdlatul Ulama, disingkat LDNU, Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama. Niki di dalamnya mengurusi mengembangkan perdakwahan. Nggih, cara niku ini seksi dakwah lah, cara teng panjenengan niku seksi dakwah. Nggih, tugasnya nggih teng mriku mengembangkan dakwah yang ada di Nusantara, mempersiapkan generasi-generasi muda yang mampu berdakwah untuk mendakwahkan NU di Nusantara ini, mencari kader-kader dai dan daiyah. Ngaten nggih, ketuane niku nek tesih ngantos dugi sepriki napa namine derek digantos niku beliau panjenenganipun Bapak Kiai Sya'roni Jazuli saking gandul kawunganten sing arah ngalor menika duka namine pundi, sering diundang pengawasan teng masjid nggih nate. Bapak Kiai Sya'roni Jazuli niku Ketua Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama Kabupaten Cilacap. Enten namine LDNU. Terus nomor kalih wonten Lembaga Pendidikan NU. Nah, Lembaga Pendidikan NU niku sing terkenal kita mangertos niku Ma'arif.
nggih, enten MI Ma'arif, enten MTS Ma'arif, wonten MA Ma'arif, wonten SMK Ma'arif. Niku genah lembaga gadane NU. Jenengan tanglet Nek Nurul Anwar gadane sinten? Kalih mikada niku gadane ya Baki nggih, NU sanes nggih, NU nggih, NU, tapi tidak masuk dalam lembaga NU. Maksudnya tidak masuk dalam ranah yang diurusi oleh NU secara langsung, boten derek Ma'arif, tapi nggih NU nggih. Sing teng mriki Ma'arif niku teng Jeruk Legi wonten Ma'arif, nek teng Pesugihan boten wonten Ma'arif. Untuk tingkatan MTS wonten MI niku wonten MI Ma'arif, wonten niku nggih, paham. Ketua LP Ma'arif sak menika niku Pak Kiai Munir sing dados DPR PKB nggih, ngetos Pak Munir nggih dados DPR PKB niku. Terus sak lajengipun lembaga NU niku RMI, Robitoh Ma'had Islami, RMI. RMI niku bergerak di bidang apa? Di bidang napa namine pengembangan pesantren, pondok-pondok pesantren yang ada, khususnya kalau Cilacap ya yang ada di wilayah Cilacap, yang di wilayah Pesugihan ngurusi pesantren yang ada di wilayah Pesugihan. Itu lembaga NU yang namanya RMI ya, Robitoh Ma'had Al-Islami. Saklajengipun teng mriku wonten LPNU, Lembaga Perekonomian Nahdlatul Ulama. Kados wau teng Kalisabuk teng mriki panjenengan nggih wonten departemene, teng mriku namine Departemen Perekonomian nggih. Tugasnya ngapa? Nggih mengembangkan perekonomian di tingkat ranting maupun di tingkat anak ranting. Kalau ingin pun derek-derek bazar teng acara nopo namine 17 Agustus pun derek bazar teng acara Jalan Sehat teng mriko pundi namine Pesona Serayu dan seterusnya. Niku dalam rangkane nopo? Menambah pundi-pundi kekayaan ranting utawine anak ranting. Niki namine Lembaga Perekonomian Nahdlatul Ulama. Wonten malih LP2NU, Lembaga Pengembangan Pertanian Nahdlatul Ulama. Nah, NU niku ngurusi sekabehane, ngantos dugi pertanian, ngantos dugi nelayan, perikanan mriko juga diurusi wonten lembagane. Jenengan ngertos mboten sinten-kinten sing ngurusi pertanian teng Kabupaten Cilacap saking NU? Mboten nggih. Nggih dereng ngertos. Ternyata ada, dan ini tentunya ada kepengurusannya. Wonten sing ngurusi teng bidang pertanian. Jadi nek cara jenengan ajeng nanem napa namine pantun napa niku empun di siapaken sampun diurusi juga teng LP2NU. Terus nomor 6 niku wonten lembaga NU namine Lakspesdam. Apa nggih? Lembaga Kajian Pengembangan Sumber Daya Manusia. Dan ini juga sampun cara teng mriku menjadikan satu keharusan biar sumber daya manusia yang ada di Cilacap khususnya dan ada di Kesugihan juga khususnya
ini meningkat karena sumber daya manusia itu juga sangat penting. Nek warga NU ini sejahtera, warga NU ini berpendidikan, warga NU ini sami mampu, otomatis teng mriku secara SDM juga naik. Gitu deh. Sampai itu. Terus lajeng wonten LPBH NU, Lembaga Penyuluhan dan Bantuan Hukum. Niki kantos cara teng pring tutul nggih panjenenganipun Mas Arif nika nggih sing dados pengacara niki masuk dalam lembaga teng mriku napa namine bantuan hukum nggih LBHNU niku nggih penting keranten napa terkadang wonten warga NU sing teng mriku butuh bantuan kaitanipun dengan urusan hukum, mungkin kenapa kados sampeyan niku tersandung kasus apa, kados sampeyan niku butuh bantuan niku saged minta bantuan ke lembaga penyuluhan dan bantuan hukum Nahdlatul Ulama. Panjenengan saged teng Kalisabuk teng mriku wonten kantor NU, panjenengan matur gadah keluhan ngeten teng mriku njaluk bantuan secara hukum biar panjenengan didampingi. Kados wonten niku saged niku. Kita punya lembaga penjaminan atau lembaga penyuluhan dan bantuan hukum ngoten niku. Terus wonten Les Bumi, Lembaga Seni Budaya Muslim Indonesia sing bergerak teng mriku teng kesenian. Kan kathah nggih kesenian teng NU mboten namung sekedar hadroh, mboten namung sekedar nopo pencak silat dan seterusnya. Seni-seni yang lain juga tentunya banyak sekali yang ada di NU. Nah, ini ada wadahnya, ada lembaganya, namanya Les Bumi. Nah, sing nomor 9 niki sing panjenengan kathah kenal niku Lazisnu. Napa Mbak Bu Lazisnu? Lembaga Amil Zakat Infak Sodako. Nggih, Lazisnu niku teng Cilacap alhamdulillah seniki karena adanya program koin teng UPSIS nggih niku saged meningkat dan alhamdulillah untuk Kalisabuk selalu peringkat pertama alhamdulillah nggih. Peringkat pertama nopo perolehan infak dan sedekahnya itu terbanyak, bahkan se-Kabupaten Cilacap ranting terbanyak niku Kalisabuk. Nggih alhamdulillah. Sangat derek bangga. Kadang kula kan enten acara pertemuan atau rapat kepala-kepala madrasah se-Kabupaten Cilacap niku kan wonten 75 lembaga MTS. Kadang teng Cilacap mriku teng 5 niku rencang-rencang teng teng kecamatan lain juga ada yang menjadi MWC, ada yang menjadi pengurus-pengurus NU yang lain, di Banomnya juga ada. Dan niku sami carane ngene bahasane sami derek bangga dan selamat ya. Kalisabuk jan temenan nomor 1 terus alhamdulillah. Mugi-mugi selalu saged berkembang, saged istiqomah, saged bermanfaat. Allahumma amin. Iki ben PLPK-ne semangat ya. Nggih, ben PLPK-ne selamat. Dan ini juga ada wadahnya di NU yang dinamakan Lazisnu niki juga termasuk lembaga di dalam NU. Wonten malih LWPNU, Lembaga Wakaf dan Pertanahan Nahdlatul Ulama. Niki juga tidak kalah pentingnya Pak Bu. Masjid
kula panjenengan nika Masjid Jami Darul Hikmah, kala winginane kawula tingali sertifikat wakaf masjidnya itu nadirnya bukan nadir NU, Bu. Ternyata zaman dulu itu nadirnya itu perorangan dari KUA, dari Kalisabuk dan seterusnya. Ya, orang-orangnya dari 6 nadir itu sudah meninggal dunia semua. Tinggal 1 nadir yang belum meninggal dunia, panjenenganipun Bapak Yatin Harjito. Itu termasuk nadir di dalam sertifikat Masjid Jami Darul Hikmah. Nah, begitu ada sosialisasi dari MWC akan ada sertifikat gratis untuk masjid, kawula nderek keranten kawula tingali ini untuk lebih aman, lebih nyaman ke depan kalau masjidnya di situ diwakafkan, disertifikatkan atas namanya nadirnya nadir NU. Ngoten niku. Nah, pun kula urus kali Mas Rizky ya, Mas Rizky nika wetan nika juga termasuk napa namine sing ngurusi perwakafan teng NU ngantos dugi sepriki tasih dalam tahap proses untuk sertifikat Masjid Jami Darul Hikmah niku ada peralihan dari nadir desa, nadir KUA ke nadir NU. Niki penting, ya penting karena apa? Itu termasuk aset NU. Nek mboten wonten sertifikate, nopo malih sertifikate tasih umum itu nanti bisa diakui oleh orang lain. Karena banyak Pak Bu, ampun jenengan ampun cara ibaratnya apa iyalah penting loh. Ini sangat penting. Ada beberapa musola, ada beberapa masjid yang sertifikatnya itu bermasalah karena di situ nadirnya bukan nadir NU, bisa diakui oleh non NU, maksudnya selain NU oleh minhum. Kan banyak di kota-kota itu ada musola, ada masjid yang kurang diopeni, bahasa kurang diopeni itu kurang dimakmurkan nang masyarakat setempat. Masjidnya sepi, jarang anak kegiatan-kegiatan muludan, rajaban, jarang anak bocah cilik-cilik ngaji, keton sepi. Akhirnya mereka-mereka yang istilahnya seneng banget nek kon nang ngarep, ngoten niku memakmurkan masjid itu, memakmurkan musola itu, mengadakan jamaah setiap hari. Akhirnya masjid dan musola itu secara kepemimpinan dikuasai, ngoten niku. Lah akhirnya sertifikatnya itu apa namanya dimiliki oleh mereka karena kepengurusannya sudah dioperalihkan, padahal itu yang wakaf orang NU, tapi karena nadirnya bukan nadir NU, akhirnya musola atau masjid tersebut bisa pindah tangan kepada selain orang NU. Tapi nek nadiripun nadir NU itu secara otomatis sudah menjadi aset atau kekayaan Nahdlatul Ulama. Itu pentingnya ada lembaga wakaf Nahdlatul Ulama. Atau niku. Terus wonten malih LBM NU, Lembaga Bahsul Masail. Niki sing cara bagiane poro kiai, poro santri sing pinter ngomong, pinter maca kitab kuning, pinter golek takbir, permasalahan-permasalahan yang ada di masyarakat bisa dipecahkan. Sumpah ini enten pertanyaan ke kudune nek wong gorong akikah kuwi nampono oleh kurban apa ora, utawa nek akikah dhisik apa kurban dhisik. Lah kuwi kok bagiane Bahsul Masail ya. Utawane ana pertanyaan-pertanyaan sing saking masyarakat yang istilahnya dalam kehidupan sehari-hari.
ngoten niku saged dipun tangletaken teng Lembaga Bahsul Masail Nahdlatul Ulama. Wonten lembagane, wonten forume, cara digawe mungkin istilahnya nang kono nang ranting tapi bukan LBMNU, tapi nang kono LTMNU, Lembaga Takmir Masjid Ranting Kalisabuk. Setiap akad nopo nggih pakai basreng nggih. Anu LTM-an niku. Ahad paing nggih, ahad paing. Tapi niku cara kula senes Bahsul Masail. Nek Bahsul Masail niku mengangkat satu pertanyaan terus dibahas oleh beberapa orang, yang berikut dikeluarkan tabirnya dari kitab ini, dari kitab ini, dari kitab ini, nanti ada pensohehnya. Ada salah satu kiai yang mandegani atau beberapa kiai yang mandegani terus memecahkan permasalahan itu. Yang dianggap paling benar, paling soheh, itulah jawaban dari pertanyaan tersebut. Niku Lembaga Bahsul Masail Nahdlatul Ulama. Niki masih ada beberapa lembaga yang lain, wonten LTMNU, wonten LKNU, wonten LKKNU. Jumlahe pinten wau Bu? 11. Apal boten saking inggil? Nggih, intine pun kertas lah nggih. Di dalam NU itu ada 14 lembaga. Terus ada 3 lajnah. Pertama niku lajnah falakiyah yang menentukan 1 Syawal, menentukan 10 Dzulhijjah. Kalau wingi kan 10 Dzulhijjah mriki kali Mekah benten nggih. Badan besare mriki kali badan besare anu Mekah benten kacek sedinten nggih mboten. Mekah pun badan mriki dereng badan nggih mboten. Nah niku tugasnya sinten? Lajnah Falakiyah, lembaga yang menangani secara khusus permasalahan yang ada di NU. Contohnya Falakiyah itu menetapkan 1 Syawal dan seterusnya. Terus wonten Lajnah Taklif wan Nasr niki nopo? Yang di situ bertugas untuk menerjemahkan, menyusun dan juga menyebarkan kitab-kitab yang berfaham Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ini juga tentunya penting, perlu kita ketahui. Lembaga lajnah ini sangat penting keberadaannya. Karena apa Bu? Sekarang banyak buku-buku yang beredar yang di situ mulai memasukkan paham-paham Wahabi. Kalau itu dipelajari oleh generasi muda saat ini, pelajari oleh putra-putri kula panjenengan sedaya, dikhawatirkan nanti generasi kita akan menjadi generasi Islam yang radikal, Islam yang keras, Islam yang mengharamkan semua hal, apa-apa serba haram, apa-apa dikafir-kafirkan dan seterusnya. Jangan pikir Bu, kata saking dalam niate belajar, niate kuliah teng kota, begitu pulang dari perkuliahan, pulang dari salah satu universitas, tiba-tiba menjadi pendiam, mengurung diri di kamar, tidak mau bergaul dengan masyarakat. Padahal tadinya waktu SMP, waktu SMA ya hidup normal, tapi setelah pulang dari salah satu universitas yang ada di Indonesia, pulang-pulang jadi pendiam, pulang-pulang tidak mau bergaul dengan masyarakat. Setelah ditegur, wong tuane melu diomai. Karena apa? Sudah punya paham yang berbeda dengan orang tuanya. Ini sangat membahayakan. Makanya ada lajnah yang di situ secara khusus menangani kitab-kitab Ahlus Sunnah wal Jamaah. Niki enten teng NU. Terus enten lajnah pendidikan tinggi.
yang di situ mengatur secara khusus universitas atau bahasanya di situ apa namanya institut kados teng Kesugihan niki wonten Universitas Al-Ghazali niku masuk dalam lajnah NU. Niki sing terakhir monggo mboten angsal dawa-dawa. Sing terakhir niki. Sing terakhir teng mriku Banom. Wau sampun lembaga sampun lajnah lembaga wonten sekawan kelas lajnah wonten 3. Lah seniki Banom NU. Banom NU niku wonten pinten? Nah, mengki diitung setunggal. Teng mriku wonten Jamiah Thariqah Muktabarah Nahdlatul Ulama. Sing beranggotakan teng mriku wong sing sami thariqah. Nggih, thariqah niku nggih kathah wong kula dereng mlebet thariqah dados kula mboten saged berbicara lebih jauh terkait dengan thariqah. Enten Qadiriyah, enten Nasabandiyah, enten Syadziliyah dan seterusnya nggih. Thariqah Muktabarah. Syukur panjenengan kathah ingkang sampun dereng nggih. Mugi-mugi nggih saged istiqomah. Allahumma amin. Nah, terus muslimat. Ngertos nggih muslimat nggih? Ngertos panjenengan niki muslimat. Wonten fatayat nggih ngertos. Wonten ansor ngertos nggih? Ansor. Wonten ibnu. Wonten IPPNU. Wonten isnu. Napa isnu? Ikatan Sarjana Nahdlatul Ulama. Sarjana niku nggih gadah ikatan tersendiri, mendaftarkan diri menjadi Banom. Nyung dadi Banom NU wonten niku. Terus diakui oleh NU menjadi Banom NU, diberi nama Ikatan Sarjana Nahdlatul Ulama. Anggotanya siapa? Ya para sarjana-sarjana yang sudah S1, sudah S2, sudah S3. Nah, berikut dibikin wadah isnu. Dan wonten malih pergunu. Napa pergunu? Nah, Persatuan Guru Nahdlatul Ulama. Niki nggih Banom. Kok kathah? Enten Banom jenengan kathah. Dulure wonten isnu, wonten pergunu. Persatuan Guru Nahdlatul Ulama. Niki juga wonten kepengurusannya dari tingkat pusat sampai tingkat daerah sampai tingkat ranting bahasanya wonten. Ya, nek teng Kabupaten Cilacap pergunu niku ketuane Pak Kiai Basor. Pak Kiai sing Masjid Tikungan Selarang niku. Nek isnu Ikatan Sarjana Nahdlatul Ulama ketua niku Bunyai Muyassarah niku ketua sarjana Ikatan Sarjana Nahdlatul Ulama Bunyai Muyas niku ketua isnunya. Ngoten niku wonten malih teng mriku PMII Persatuan Mahasiswa Islam Indonesia niku juga termasuk di dalam Banom NU. Kula panjenengan nggih kedah ngertos kudu mengenal napa malih teng mriku panjenengan sebagai muslimat, sebagai fatayat. Kinten-kinten nek kula kang letih teng muslimat teng fatayat niku tentunya wonten kepengurusane nggih Bu nggih. Wonten kepengurusane mboten? Napa sedaya dadi anggota? Mboten nggih. Wonten kepengurusane nggih mboten? Cobi kula kanglet saking NU-ne riyen, nek NU kan menyeluruh. Masa biunge ora kenal karo ramane? Nggih, mboten ngerti ramane. Coba seniki pengurus besar Nahdlatul Ulama sinten Bu? Tanfidiah, ketua Tanfidiah, pengurus besar Nahdlatul Ulama sinten? Sing nembe kala wingi muktamar teng Lampung. Waune panjenenganipun Profesor Dr. Kiai Haji Sayyid Aqil Siraj. Waune saniki sampun dipun gantos kala wingi pas muktamar teng Lampung. Gantose sinten?
Karo ramane ora ngerti. Ya. Ayo sinten? Panjenenganipun Gus Yahya Khalil Stakuf, masih saudara dengan Menteri Agama Khalil Mas, jenenge angel banget sih nggih. Gus Khalil, Gus Khalil menjadi Menteri Agama, kakangnya Gus Yahya menjadi Ketua Tanfidiyah, pengurus besar Nahdlatul Ulama. Suriah sinten Bu? Suriah pengurus besar Nahdlatul Ulama. Enten Tanfidiyah apa enten Suriah nggih? Sinten? Panjenenganipun Bapak Kiai Miftahul Akhyar. Panjenenganipun pengasuh pondok pesantren terbesar di Jawa Timur, yaitu Lirboyo. Sing alumni Lirboyo nggih tepang panjenenganipun Bapak Kiai Miftahul Akhyar. Mungkin karo ramane ora patiya ngerti, ndeleng karo biyunge dhewek sing Patayat. Sing Patayat sing muslimat dhisik. Pimpinan pusat PP Muslimat yang sekarang sinten Bu? Ayo, pimpinan pusat Muslimat NU. Ayo. Beliau sekarang menjabat Gubernur Jawa Timur. Hovifah Indar Parawansa. Ngaten niku pimpinan pusat Muslimat NU, nggih. Nek Cilacap lah, Cilacap mboten sadodo, Cilacap. Cilacap sinten Bu? Ki kudune ngerti nggih rantinge niki, ketua ranting Kalisabu. Ibu Nasiro. Nggih, Ibu Nasiratul Diniyah. Nek gawa sepeda diwai sepeda. Nggih, Ibu Nasiro. Nek PAC ini Ibu Nyai. PAC ini sanes. PAC ini Ibu Nyai Siti Asia. Nggih, rantinge sinten rantinge? Muslimat. Ibu Nyai Munfaridah. Garwanipun Bapak Kiai Maslahuddin Brondong. Niku biyunge jenengan teng ranting. Cara nikune lurahe Muslimat. Ngoten niku nggih. Seniki Patayah nggih, tekan Patayah nggih. Ya, dhuwur dhisik. Niki kalau winginane juga nembe pergantosan kepemimpinan Fatayat, pimpinan pusat Fatayat. Ketuane sinten? Niki tasih keluarga besar pondok teng Jombang. Tasih cicitnya panjenenganipun Kiai sinten nggih sing nderek teng Muassis Nahdlatul Ulama lah kula kesupen. Nggih, niku teng Jombang, tapi bukan keluarga Tebu Ireng. Niku sinten? Caca Margaret. Nah, nggih pinter. Margaret Aliatul Maimunah atau biasa dipanggil Mbak Alia. Niki nembe gantos dari dangu Mbak Margaret nggih. Niku. Terus Fatayat PC bae nah PC sinten? Kertas kabeh niki nek PC ne. Nembe gantos kala winginane juga dereng dangu. Waune Mbak Siti Sururiah waune seniki pun gantos. Nggih, Mbah Tun Habibah. Panjenenganipun dalemipun teng Nusa Wungu mriku napa nggih Kroya. PAC ini sinten PAC ini? Ning Desa. PAC ini seneng.
PAC-ne Mbak Lisa. Perhatikan kok takon lah. Anis gede ngerti nang rantinge nggih. Nggih, ranting pasayat. Dan niku kepemimpinan di Badan Otonom Nahdlatul Ulama. Jenengan kedah ngertos keranten napa niki kula tangleti teng lare-lare MTS niku Ansor apa anu muslimat apa wong Ibnu PPNU mboten ngertos mulane pada melu Ibnuan ngoten niku teng kula teken sami nderek kegiatan-kegiatan Ibnuan ben sami ngertos ben sami seneng kalian Nahdlatul Ulama. Pentingnya niku lha nek mboten kados ngoten niku sing badhe murid-murid sinten. Nah, niki wau kan sampun dipunaturaken panjenengan niki termasuk orang-orang pilihan. Nggih mboten? Alhamdulillah termasuk orang-orang pilihan yang turun bersama-sama membesarkan Nahdlatul Ulama. Bersama-sama berjuang di dalam Nahdlatul Ulama. Harapannya setunggal. Napa Bu harapannya Bu? Murid-murid NU harapannya panjenengan apa? Murid-murid NU niku harapannya satu, kita dipun akoni dados santrinipun Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Panjenenganipun sampun ngendikaaken sinten sing purun ngurusi Nahdlatul Ulama badhe dipun dongaaken sedane husnul khotimah. Allahumma amin. Padahal husnul khotimah niku mboten wonten sing ngertos nggih kecuali tanggane jenengan yang ngerti. Sahabat niku ketika di ceritani terkait dengan surga, dengan neraka, dengan kematian itu menangis, ya, menangis karena apa? Takut. Seorang sahabat saja takut mbok matine ora husnul khotimah. Apa maning dewek sing guru genah sertifikate, ya bener, sing dereng genah sertifikate. Lah mulane mengkon genah sertifikate, ayo sami nderek teng Nahdlatul Ulama ben mlebet teng dongane Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari didongaaken kula panjenengan saged husnul khotimah. Nek sing dongaaken wali, sing dongaaken kekasih Gusti Allah, kula panjenengan kedah yakin dongane dipun ijabah, dipun sembadani. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya saestu-estu benjang pejah kanthi husnul khotimah. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sakderengipun kawula tutup niki kegiatan rutinan Ahad Wage niki kan tentunya nanti ke depan akan selalu dilaksanakan ya, juga secara bergilir ya. Jadi monggo make niki dikonsep, di manage secara baik. Ketika teng musala mriko sinten sing badhe kan ngisi, sinten sing kan badhe cara teng mriku sambutan atas nama tuan rumah atau atas nama pengasuh dan seterusnya, monggo di manage. Maksud kula panjenengan kedah memberikan peluang dan memberikan potensi kepada pengasuh atau kepada warga setempat. Ternyata wong sambutan nang kono mandang grogi nggih mboten. Lah nggih sumpamine kala winginane teng
musala nggih Pak Kiai Basrawi nika Mbak Anis nggih pun sambutan nggih. Grogi mboten Mbak? Napa mboten? Teng musala ning ngene Pak Kiai Samiti nggih Mbak Uspatun nggih pun sambutan. Ternyata potensi-potensi itu nggih kita gali. Enten niku ben kendel. Ternyata ngomong nang ngarep niku mboten gampang. Nggih, nek cara pemain sepak bola, pemainnya kali penontonnya pinter pundi. Nah ngisep tak kayu. Jadi kuwi ngomong blepotan ya. Nah nek dheweke maju deleng ngoten niku. Nggih kados ngoten niku lah. Menggali potensi semacam ini sing perlu panjenengan dadani ngoten niku. Dadi apa namanya? Cara teng mriku nggih monggo mangke secara bergilir syukur-syukur teng mriku saged mangke di napa nggih nek sampun berjalan sumpamine teng musala niki sing ngisi niki teng musala niki sing ngisi niki syukur-syukur saking musala setempat. Lah ke depan gantian napa sumpamane pengasuh musala mriko ngaose teng musala mriki, pengasuh masjid mriki ngaose teng masjid mriko dan seterusnya. Ora kudu sugeng terus. Iya, ngene nek anu kala winginane 17 Agustus niki penyuwunane ibu-ibu saking RT mriki nyuwun panjenengan sing ngisi. Ngoten niku. Anu cara nikune mboten kudu nggih. Dadi apa namanya nggih setempat lah monggo ngoten niku nggih setempat kados ngoten niku. Dados sedaya niku mempunyai kemampuan. Sedaya mempunyai apa namanya kemampuan yang sebetulnya kemampuan itu memang terkadang harus diberikan kesempatan nggih kan kathah gus-gus sing teng mriku lah kula kinten nggih sedaya sami saged ukur gari diberikan peluang nggih diberikan peluang diberikan kesempatan insyaallah kalau diberikan peluang diberikan kesempatan wis pokoke nek seumpamane isih salah-salah ya pun diguyu. Ngoten niku isih salah-salah pun diguyu. Ngoten niku. Dados apa namanya kegiatan ini mudah-mudahan nanti banyak mencetak generasi-generasi muda, generasi-generasi penerus yang akan meneruskan membesarkan Nahdlatul Ulama. Panjenengan yang memberikan wadah, panjenengan yang memberikan kesempatan. Kados mekaten nggih. Katen ingkang saged kawula aturaken niki doa napa Pak Kiai Basrun? Pak Kiai Basrun nggih doa nggih. Diborong. Nggih mboten borongan nggih. Saking kawula sedaya kalebatan nyuwun pangapunten. Akhirul qouli wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kagem doa kawula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Basrudin. Semoga ini Gitu ngomong. Namun niku kula wonten angen setunggal di luar iki lah nggih. Saupami kados kula gadah putra estri kira-kira nembe niku sekolah napa NTN napa MI nembe rampung utawi niku antara ngaos dereng ngaos kitab dan niku keng napa menginjak dewasa niku namanya M lah nggih M dan niku kan ajeng matur izin dereng saged dongane Agus. Dan niku kan napa nggih Armang maringi ibune ya Riko mari bapak kaya izin gitu dan niku sing kesalahan sinten niku. Sini bang salah niku. Oke, nah itu dan penting kami kurang penting menawi nopo
sambung kabut manten itu pripun itu. Ya, kan kan dari ngawas niku dari ngawas kita. Dari ngaji, ini ngaji Quran dan bisa tamat. Semangat dan itu kalau mikir-mikir dan itu sing salah dia supaya lainnya ada ngomong ini dan itu dapat pendekatan itu kalau tani ngomongnya nyuwun bantu jawab mungkin di kalau pada joyo setuju kang tadi hadir diparingi panjang umur di kamar paringi rezeki berkah ini dari sambung ibadah harumah yang nomor 3 di tangan itu anak putu buyut yang sami soleh-soleh kaharumah amin al-fatihah a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sayyidina rasulullah tabaraka wa ta'ala nganggo ya sabi sayyidina rasulillah sinna'i walhamdulillahil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amahu wa yuhmajidah. Ya Rabbana lakal kama ya baghri jalalika wa azimi sultanik al-maghfir lana dzunubana wa khotoyana kullaha al-maghfir li dzunubi wa li walidayna walidayya warhamna kama rabbayani shaghira al-nasruka wal afwa wal afiyah bimanika wa karamika al-nasruka salamatan fi dinina wa afiyatan fi jasadina wa ziyadatan fi ilmina wa barakatan fi rizqina wa tawbatan muqallal mutina wal mahamin alaina fi sakaratil mautina wa najatan minan nar wal hindil jab Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'al nabiyya min adani zuhirun wa batinan wa tasura fi abatika sholihin dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallam al-majnal awlatana wa talamutana wa alimana min adani al-khair wa la taj'alna wa hiya min al-jari wal Allah Rabbana adal haqqo warsulati ba wa adal batila warsunatina ba wa ma'ajil rahmatan wal maghfiratan ala man ahlil kubur inna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ya ayyuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbika radiyatan madafat fatuli fi abadi watuli jannati alana suluka imanan kamilan wa yakin sadiqan wa qul khalisan warisan wasingan warisan dhakiran wa walidan sulikan wa walidan sulikan wa walidan sulikan wa tawbatan nasuhan ya rabbal alamin rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab rabbana ighfir lana alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladziina amanu rabbana innaka ghafurur rahim rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin al-maghfir lil mu'minina wal muslimin wal muslimat al-ahya minhum al-amad ya qadar hajati bi hajati Allahumma ya khani ya hamid yang jarahni ya wadud ahna bi halalika man haramika wa bi tawdingan masjid rabbana atina min rahmah wa hayyi lana min amrina rasada rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabannar amin wa tinal jannata mal abrar ya rabbana ya rabbal alamin Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim rabbika binas sholihin rabbika binas sholihin salatan tujina biha minal huli wal afat wa taqdina bi jamal hajat min jumlah zakar wa ila karojat wa tubal bi atawbat min jamal farat fil hajj rabbika binas wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi bi bisri al-fatihah alhamdulillahi rabbil alamin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun sumawon aturaken sugeng kondur